Mbak Ambar sama Mbak Teresia. Teresia. Nandasari. Kareng Mbak Waluyo. Malah dolanan hati. Ayo pilih arep sing ngendi pilih. Iki Mamat sing kono sing blakonan sing kono ya nganu lho. Kayak iki aku penonton setiaku saka Boko kono lho Prambanan tekan kene. Nguluruk tekan kene. Menika Pak Simoban, Pak Sigit dan semuanya niku kan anggere nanti wae mesti mendelok. Nang kene. Nek lho pamane duwe fans berarti ngono kuwi. Jadi kan ya ono to. Ono to fans. Apa jenenge? Wah pirang-pirang aku. Fans iki peniti-peniti gamelan. Kowe lek ngefan anggere esuk-esuk anggere bareng rampung ngene esuk gamelan kae. Piye? Pak kula ngefan ning jenengan kudu bayar kula. Iya. Minang kami Gus Suyatni. Gus Suyatni. Sing endi to Mas? Aku mau jenengan. Milih bebas. Milih ya. Nah, Mbak Ambar ya, kok Mbak sapa jenenge kok Mbak Ambar? Mega ya. Mega, oh nggih Mbak Mega nomor loro kene. Kok kepingin panggil cilik terus ya. Sopo? Ki ketemu ke zaman biyen tekan saiki cek cilik aku kok yang ndak gede. Tak kei balungku. Aku gelem kok Mbak. Mbak, jarene iki nek wong ki ora oleh mandang fisik to, Pak. Lah kok cilik ngene iki, Mbak? Apa? Ya kabeh iki cilik. Maksud aku. Cilik iki maksudnya apa? Maksud kepiye? Maksud aku iki cilik awake kok kabeh iki cilik. Maksud ditembak sama ini. Maksudnya iki awak. Oh, ngono. Nggih, nggih, Mbak. Aku melu-melu Pak Benyi iki lho muni ra ngematke yo mlirik-mlirik. Kaya ngono kuwi iki nek dilewatkan ki ya eman-eman. Nek didelok dosa. Terus Lirik wae. Dadi ya makruh dadi niki. Nggih, niki sakderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tati, Pak Catur ugi sedaya pamirsa ugi ingkang wonten YouTube. Nggih. Nggih piye? Nggih. Atur nuwun ugi pamirsa ingkang wonten YouTube ngono kok nggih. Nggih, niku mau, Pak. Ya. Mbak Mega menika minangkani pamundutan menika Gubuk Asmara. Nggih, siap. Mbak Tapin. Monggo. Nggih, niki wau pamundutan to? Nggih. Asrasa kagak ngomongnya. Aku ngerti maksudmu. Nah, Ngono kuwi hukum karma kok. Ora berarti apa-apa. sing iki aman wong aku karo Pak Lurah dhewe dadi ra. Iya, iki ya aman iki karo Pak Lurah dhewe dicaoske dhewe. Laris Pak Lurah. Mboten napa-napa golek imbah ya. Oh tunggal dene iki ya padha aku ya. Nah iya. Tunggal dene pedhot iki ya. Ora pedhot to. Pingkong slep. Kangge bawa mboten menika, Mas. Ayo takon aku sing ngersake Bu Suyatni. Bu Suyatni ngagem bawa mboten? Ngagem. Oh nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih. Sinten riyen, Mbak? Kowe wis. Oh, nggih. Ayo kowe boleh kowe nah. Tapi kan iki satu niko dua. Berarti kan dhisik sing banyak. Iki kan urusane karo Pak Lurah karo ora. Oh, benten. Benten. Ya wis lah tetep kalah ya. Oh kalah kowe dibanting tapi nek cara pitik tandingane ora masuk. Oh iya. Nyingkan nyingku Bibitan iki jual mahal. Ingkang nyukur kan jual mahal toh. Jadi mau tapi Malu-malu kucing ya. nah iya. Malu-malu. Malu-malu kucing. Lingsan yen
guyu. Dan apa, Pak? Ayo kuwi pas kon lingsem kan kemutan lagi maca ora kemutan. Dan apa? Langsung apa? Dadi guyu penonton ya kok mau. Oh ini piye? Atekno dhewe kok. Langsung yang kemutan ya bener. Heeh. Bener lho kemutan. Oh lagi maca ora kemutan. Apa? Loloden. Aduh. Sembian kelolot. Mula takon ayo. Nek kae kan di ana centange ngene kae kudune. Nek maca ya kemutan ngono. Kulin mas aja iki. Terus ki rasanya rumah ke dalang ya. Aja di rumah. Aja melu dalang. Kula men pun konslet ket wong ngrungokke pitik wonten apa manuk wonten ki jane borbin. Konslet kula men. Soale kowe ora ngerti manuk kok ya. Mega. Oh ya, kowe kan pendidikannya aja tekan anu, pitik sik pitik. Manuk sing biasa ngene bapak kula ngertos. Mana ya bapakmu? Nggih. Lah kan bapak kula nginggo manuk. Ah, manuk bapakmu nyekenter ngene ra tak. Manggung menyekuku wae kok. Oh, ampun ngoten lho Pak, Pak ribut nonton. Nggih. Ayo aku. Pak, manukmu dinyek. Amane iki lumrahe kok ya gurang ngono kae. Iki manuk kok nyepet. Ngoceh ya. Belum ngoceh. Lah tak banting ngono ngono. Kuan ya si kuan ya. Ya, mulane nek udah ngerti bab permanukan ya cukup ngrungokke wae. Oke. Kelas pira ta saiki? Kelas kali alhamdulillah minggah, Mbak. Minggah kelas 3. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Terus Kowe rasah ngono sinau nggon permanuan, nggon perpitikan sik bae. Iki mbok ki tatin tak tekani iki. apa? Ngopo kok pitik kuthuk sing ngomong mesti mbok nih. Ya memang mbok iki sing lairke. Salah ora ngono ku. Margane ya mbok iki wajib ngomong emake. Ah, kuwi teori salah. Lah piye margane ngopo? Mergo pitik kuthuk iki ra kenal bapak. Kok iso? Ah, sok bapakne kok mburi kok. Lah iki kuthuk ora kenal bapak. Bapakku sing endi ngono? Ora ngerti mula ora gelem dimong bapakne iki dimong. Kowe ngopo pitik jagoke nek kluruk karo merem ora? Ayo memang nek penake merem. Ah, ora kowe. Ayo ora mergo. Ya iki rasa mancing-mancing aku do iki ora. Iki ilmu nek iki ilmu iki. Ngopo pitik jagoke nek kluruk kok mesti merem? Mergo wis apal lagune. Ngene. Lagune mbok. Nek ra apal mesti maca. Ngene. Nih lagi pitik iki kudu ngerti lho. Ngerti. Berarti aja tekan manuk sik pitik sik ya. Nggih niki wae momen apa boleh manuk ngoten nggih. Iya. Anu apa sing kuat silem 3 jam. Wis sesuk ngelmu sesuk. Masih Ya, kelas loro kok wis. aja iki ya. Jo. Lelang. Lelampahan Nyritake isin jaman. Nek kelingan lelakon sing kepungkur. Niki sik ngagungke jenengan Mbak Tatin. Lah apa? Sesuai dengan kondisi dan keadaan. Margane Cakepane lah tresno tulus. Nah, ngepak tulus ini dengan kan nek kula malah diganyang. ora. Diganyang. Oh, Wah, ini bener-bener. ini iki kudune ya kudu kreatif lho. Napa? Iso wae tresno benyek. Ya. Ya aku maknane apa? Ya aku terus karo benyek. Dulu mana? Moh Tenane. boros di ongkos. Ngono kuwi kan ya iso ora kudu tulus. Nek Ayo. Pak Banyak niku pun gadah piyambak. Hah? MBG. Mas benyek ganteng. Kalau ngomong kok ganteng. Apa? Memang rata-rata lingkungan. Sing dipakai apa? Ayo tak tilang lingkungan iki mbok sithik ditrateni. Saka dhuwur. Heeh. Tekan? Ayo Pasuryan bae. Oh, Pasuryan bae. Agak ketok ganteng. Hmm. Nah, lek mundelok nganggo sedotan.
Sedotan sing ono cendol. Iya. Kowe wae wis sisan. Nggih. 100 ya. Oke, Pak. Pak Sopo. Bagus. Tresno tulus nadyan engku bekas Ayo. Kok sing hadir sing kondur pasar kok kondur. Dereng ninggal lho. Ya mang ninggali. sisan Pak. Nggih, dereng sing kondur ke pasar Nggih, kok Pak nggih. Sampel, derek. Nggih. Monggo Mbak Mega. Pak. Lah piye to lagune bekas kemarin? Nyanyi Lihat. Oh. Dereng Pak Lurah matur sanun, nggih sehat selalu. Budari nggih sugeng kondur. Nggih. Liwat aku kelingan aku pekae biyen
Wah, jan birak kali ramane iya. Apa-apa nandak ke sigrek. Ya iya